Hàng đồ trọi. Nó nấu rồi. Ya ne? Oh, iki hantu ne mau iki. Iki ngono hantu-hantu. Ayo. Wah, eh hantu ne to. Hantu tak. Lagi makan besar nih. Makan tangan. Horor lur. Horor. Foto. Ya kita buri. Kene lo. Udah mau kok kono mau. Kapan? Kando. Masalah di mana? Pat Jepang. Lah iki kan oke lho, Pak. Apa? Gua tumbas neng. Gua tumbas neng kok. Tumbas neng kok.